Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa urauno al-mu'minu sabba wang mu'min biladhi iku kelawan wang yashba'u kang warek sapa alladhi wajaruhu hali utawi tonggone alladhi ja'i'un iku wong kang lesu ila jambaihi maring lambung lorone ja'e. Rawawis ngeriwayana hadis al-Bukhari sapa Imam al-Bukhari. Maksudnya piye? Ora iman sempurna. Dudu wong mukmin sempurna. Ya mukmin, tapi gak sempurna imane. Mergo apa? Dekne warek, tanggane lesu. Nek mukmin sempurna ya dekne warek, tanggane minut warek. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa ora ono al miskinu sapa wong miskin alladhi iku wong yatufu kang mubeng-mubeng sapa alladhi alan nasi ngatasé pira-pira menungsa tarudu hale nolak hu ing alladhi al-luqmatu apa sak puluhan wal-luqmatani lan rong puluhan watamrotulan kurma siji watamrotani lan kurma loro. Ana uang riwariwi, pak ikhlasi pak nyuwun kawelasan. Terus ngendaku dikei sak puluk suwun pak, kei rong puluk suwun pak. Ana sing dikei kurma siji, ana sing dikei kurma loro. Iki ngemis jamane Kanjeng Nabi. Nek saiki kei piro? 500 ya pak, ikhlasi pak, sedekah pak, kei piro? Dengane pada wedok kei dikei piro? 10.000. Iya ya. Hah? Paling kayak 500. Bukan itu orang miskin. Walakinnal miskina. Lan tetapi saat temani wong miskin alladzi iku wong. La yajidu kang ora nemu sapa alladzi hinan ing kekayaan yuhni kang nyukupi apa hinan hi ing alladhi. Tapi wong miskin niku wong sing ora iso ngrasakno kekayaan ya nggone atine. Nggone atine gak ono rasa sugi belas. Merasa tidak cukup bae. Sedina 100.000 jare kurang. Mergo dibanding nambe UMR Surabaya mbek Gresik ya. Dadi sak wulan 3 juta jare kurang ya. Iku wong miskin niku. Barang guru diniyah. Nah ya ora oleh bayaran tapi guyang guyu ya. Ora oleh bayaran yo gelem sinau ya. Ora oleh bayaran tapi nek ngulang yo ikhlas. Ora sing penting teko. Ora sing penting ora ndak papan tinggal mire. Tapi atine ikhlas mencintai murid-murite duwe sakno aja sampe murite gak iso ngaji. Nulis no ngene papan dengan hati, nerang no ya dengan hati.
matanya menatap murid-muridnya dengan pandangan kasih sayang. Padahal ora dibayari kok iso ikhlas sing ngono ya. Allah ya Rabbi, ikhlasiku kudu dilatih. Ora belajar ikhlas yo gak ikhlas. Luman niku yo perlu latihan. Gak belajar luman yo gak luman. Ngulang iku yo perlu latihan. Gak belajar ngulang. Iso ngulang to gak? Beda. Sing belajar ngulang mek gak belajar ngulang ya. Dadi wong miskin niku wong sing apa? Merasa melarat ae, merasa kurang. Wala yuftanu. Lan ora diweruhi lahu sapa maring alladhi. Fayuta sodaku mongko dadi sebabe disodakoi sapa alihi ing atase alladhi mergo merasa kurang ae ora kepengin sodakoh tapi malah pengen disodakoi padahal ya dunyane wis akeh gak kepengin sodakoh tapi pengen di sodakoi. Jadi gak tertarik belas karo apa? Al-yadul ulya khairum minal yadis sufla. Tangan di atas itu lebih baik daripada tangan di bawah. Wis gak tertarik belas ngonoku. Cita-cita yo kepingin apa? Tangan di bawah, kepengen disodakoh ya. Mbak ya cita-cita pengen sodakoh, pengen zakat, keren ngono ya. Cita-cita pengen ngebosi lo aja, pengen dibosi. Walayakumulan ora jumeneng sapa alladhi fayas alumongko nyuwun sapa alladhi annasa ing pira-pira menungsa. Dadi dekne duwe kekayaan tapi mergo rumoso melarat ae mau wedit malah menjalui wong nawar iwang dekne dhewe gak urun ngono ya. Iku jenenge wong miskin ngono ya. Ngono kadang-kadang kelambine yo apik. Kadang omahe yo apik. Kendaraane yo apik. Rawawis ngriwayatno hadis as-Syaikhani sapa Imam Bukhari Muslim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa ora ono ahadun sapa salah siji ne wong min umati kang tetep setengah saking umat ingsun yaulu kang ngingoni sapa ahadun salah sabanatin ing telu pira-pira